duri putih ditandur ning kebon agung. Ono cleret tipe nyemplung, mbok ira kembangi opo, mbok ira kembangi opo, mbok ira kembangi opo. Wah, awan-awan ngene iki pikiran sumpek. Corona ndi-ndi penak ngombe kopi bar Jumatan maneh tuku sadel ngambulu awak kesel ngombe kopi susu eh jos karo tok panas Assalamualaikum Pak Ji. Astagfirullahaladzim, ya Rahman ya Rahim. Enak-enak ngombe, mbok yo sing sopan, panas iki kopi ini Yuan. Lenggo. Ya Allah sakro, sakro, mbok medhayo iki sing sopan. Assalamualaikum. Mbok sing assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya itu cahiki wangil mendo aturanmu enak-enak ngombe kopi kowe sik tak lanjut no ngombe kopi kesel kabeh awak iki wah wah enak kopi ini enak apa ngapurane Pak Ji kula badhe tangklet walah pe takon-takon to njero wae jon kene gawon kopi ini yuk jembe sik kopi ini nggih. Ya Allah sakro sakro angel men tuturanmu sing disebul ndi sing diombe ndi weh arek jaman saiki weh. Oh, bengkaul mas eh, kampung ni macam ni. Anak apa? Badai tanglet Pak Ji, kan teng syariat, lak wonten wet rambutan lebih pekarangan ni, terus woi lebet teng pekarangan ni kulo, niku kan buatan nampok dipendet Pak Ji. Ngono kuwi kurang apik, mbok yo jin sik mbek sing duwe. Tapi kan teng syariat mboten napa-napa, Pak Ji. Iya, nang syariat kuwi ya ana dalile. Tapi adabe kurang. Ilmu iku terlalu penting, syariat kuwi penting. Tapi ya merhatiin adab. Tapi kan mboten dosa, Pak Ji. Iya, ora dosa. Tapi kan murid ning kene iki yo bermasyarakat. Duwe tonggo, mbok yo apiki mbek tonggone, ejen sik apene njikuk rambutane. Lah lek pas moro njikuk rambutane, tonggone mangkel, piye terus? Tapi Pak Haji, tonggo sing niki mboten kira mangkel, mboten kira ngamuk. Duh, kok dukun ae. Endi tonggo sing dijikuk wae ngono ora mangkel, ora pegel ngono ki ayo. Lah nggih ta Pak Haji? Rambutan ini ku gadain jenengan. Ya lah semprul, semprul. Angel, angel. Angel temen tuturanmu. Masya Allah.